Suram tiwang karakiken ler mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu aku iki gumun karo kowe lho Gong tangi alah lakon apa iki Pak tangi tangi ya dolesi mau tak idak ndasmu kowe aku nek karo piyai siji iki kompak ya gawe grup dagelan moh ndaming tok badi wae ora sabar wong sabar kekasih ing Gusti nek nganti swara iki ora tak wangsuli kesabar aku tak angkat tak ampet nganti menutup peredaran darahku aku iso stroke dadakan aku dadi kaya ngono omonganmu Kres kok dadi kaya ngono omonganmu aku wis ngerti aku wis rasa tak tudunung-dunungke rasa tak tuding-tuding nek bapakku iki wong kere bapakku iki wong ceplek bapakku iki mau melarat bapakku iki mau ponokawan rasa tak omongi aku wis paham aku wis ngerti nek aku dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene kawula nayaka padha seba kok kowe mentolo ngucap bapakmu ki wong kere bapakmu ki wong ora duwe mung gedibal 17 apa wis minger keblate bapakmu kok kowe kok nganti ngeri-ngeri keblate bapakku ki nuwun sewu Sarta palwanuting ranu tresing karsa tresing karsa miwah dening kanyut
sira ring Gusti Sidat Sidat agung ing armada teka tansah dadi Gumelaring Praja Ngamarta Yen Indra Prasta Negaring Manjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi Kemah Ripah Karta Tata Turaharja Sinten ingkang renggani Praja Ngamarta menika warnane ingkang jejuluk Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Darma Kusuma Trisal Jwala Gambadaning Dampar Negaring Ngamarta sineba sangganing para kadang jangkep dadak sakuling mangke kawis tingal rawipun Nata Agung ing Dwarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwesna lenggah madaning Datulaya sigra grawalaning kalih Nata Ngamarta Prabu Puntadewa Bayana parigawe apa Sanata ing Dwarawati kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta sigra murwani pangandikan dadi kemangro jiling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Puri mangkin tanpa siring kang umamas mas murubing langit Sukses
Long-long ramyang ninggang driya Lirwang Candra katawangan Somo ing tias katuritan limut kapiyataning rojit ram remendri ya ma nawo kakawonging wang wisesa Hyang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu sarawuh paduka kepareng orayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Yayi tansah pinangan kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka Ndorowati wonten ing Praja Ngamarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta kula pundi cundaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecak manggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Ndorowati dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Kresna kakangku dadan aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kakangipun kakang Dimas Werku Kudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jijimat ora liwat prayogana nggon mlenggah Kresna kakangku Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yayi Janaka ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pundi jimat paribih dayanana ing ngasantosan Koko Prabu kepang kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi, nek kula sedewa, non kula pundi jimat, mugi kasekecak nanggen jengandika lenggah. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manehipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Adamel kejut raos ing manehipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesemban kula jagat wasesane ngubathara wayaptura jagat Yayi Estining manah sawanipun kula ing Ndorowati kala wau namung tetinju dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndorowati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Ngamarta namung imanipun sasampunipun ing Raka Ndorowati dumugi tapel wates negari Ngamarta saengga kula manjing wonten ing Kutagara nggumun raos sing manipun ing Raka Ndorowati krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni
Kados mboten wonten sunaripun negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika gandeng sak mangke kepasang yuk ya katuju ing ngene suwanipun ing Kala Indrawati anyarengi mangsa pasewakan. Malah kula badhe nyuwun mriksa. Menapa to ingkang dados sababipun dening mekaten kawontenanipun Projeng Ngamarta? Kok Yai Prabu? Kok Prabu? Mugi dados ning kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datulaya sak mangke saya yekti namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa. Tanah sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samutan sawetawis wekdal tigang candra dinten sak mangke menika mboten sowan wonten ing Projeng Ngamarta. Koko Prabu kuwatos raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi ngantos kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemasa sak mangke amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Prabu sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango nengi lermu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras sak pandurat kendel madaning Datulya negari Ngamarta samya midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma tu Nalindra ingkang wicaksana wasis dinampi Raka Indrawati dadya kendel datan mobah datan musik nata ing Ngamarta sumawan nata ing Indrawati mlenggahi kanyut minangka wadu kanut ujaran reweng ganten wardu jarwa ngecok nang durung abang durung manding dasaring mertala kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora rumah-rumatan wong rake Gajah Medhot saka Wandilan kejawi namung utusan sing Karang Kadempe atmajaning Ki Lurah Semar niki Ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata metarang kaya gurek kang samya tumingal mangrombang para kawula kanca piyak ana dayo minggir dalu-dalan Rama dewaning sun ing
Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten ayaka minggahing nalindra ingkang sowan. Menika malam mboten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta. Atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara. Koko Prabu Wiladala Jagadewa Bathara Yayi. Nadyan to kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa. Mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar. Menawa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nistaken dawuh. Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya narcaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cek-ceket mekaten sinuwun. Bagong Padhararja, mengestunipun Sinuhun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana sanget anggen ndadosaken jimat paripeh. Bagong Padhararja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayogakna kon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sak praptamu. Sampun boten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kepareng kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogakna nggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakna. Waduh. Iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan wonten dawuh Sinuhun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang ngutus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kuwi malah glece. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kuwi dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kali kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin.
kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabok Gancengel. Tiyek ngene. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki kemeng ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kananane wis angel lho Pak iki. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku kok bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan. Ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayo. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Ga mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Arang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prapabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak, apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa Bagong? Sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi 1 tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? 1 kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Mutha. Payung Mutha piye? Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga, angka 3 Tumbak tempe kara. Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ngesanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta nadan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat Trisangka Pirangu rinanggul kinembit kembit dosa ngreknaning bawana ing jagat Dewa Bathara. Yayi kula nuwun sewu, kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih kula tasih enget. Bagong ponokan Bagong sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku yang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babagan perkara pusaka 3 sing arep suwun ngampil.
Ya kuwi jimat Klimasada, tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga. Kuseta, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Kamarta iki mau ya Prabu Darmakusuma sak kadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 tandra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngesaling para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka 3 negara Ngamarta. Kusik aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming panakawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Jelata. Lebon lemut tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung panakawan mung batur saumpamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi kang kagungan pusaka 3. Pandhawa sing duwe tumbak Karawelang payung Tunggul Naga pusaka Jamus Klimasada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu mucu malena lan nyolanyo lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka 3. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku, aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku kuwi wong kere, bapakku kuwi wong ceplek, bapakku kuwi wong melarat, bapakku kuwi panakawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek lha kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere." Bapakmu ki wong ora duwe. Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok ngani ngeri-ngerike blate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis leanenu. Stop. Wisnu iki dewa. Ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Wismaya. Kowe nek nyeluk bapak iki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nama asmane My Blacker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Oh wani ngeceng My Lackerku. Kowe wani karo bapakku wae, ha? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ribet-ngribeti sedyane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah. Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu iki tak rekam. Omonganmu iki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kanthi teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu.
Apa tekae sing dileboni kae, Pak? Henpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja diundang Bagong legane ngene. Ora dalan. Resno kakangku. Bareng tak petung-petung tembungmu mau duduk suro karo Bagong mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Mangyat kurdo saroma pangga wakut gati nyomawukat ira wang-wang Nyai Werkudara barep kakangku wi Arjuna ulunen maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong nadyang wong srogal-srogol, wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ya arep mung Panakawan. Gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur, dheweke yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa. Turta malih Koko Prabu kula nyuwun mahapunten gegayuhanipun Kakang Semar menika luhur sanget. Nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Koko Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih, Koko Prabu kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi amundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pamit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Punake bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis nang ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton iso jeplak wae. Cecepe wong kere gedhi ora mingerke wah jen lara tenan asli. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesti urung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Edan karo Mas aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak duduli to, lit. Kaya ngapa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojogan tenan.
mandeg dhisik. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula. Sampean mung ajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta. Ha ta. Ngerti aku. Bagong. Sing sopan tangane. Gawa gendho. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah, ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 40-45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Clapang sama maniku wis rawong kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula. Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean sawunge luwih suwe. Luwih iso sampean durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Aku mentala kaya ngono omonganmu. Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kaya ngono, dindelke, setyaki, dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis setyaki, capeng, melintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi dalmotan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Narendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong. Bisa dikandhani apa ora? Iki kok Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane jukan. Ambaknya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wow, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora do ngapa kowe. Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Unak-unak ki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Biasane sing tok jujuki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe
Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep adul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan iki sebab apa? Bagong sowan. Lho. Si Petuk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Soto ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci ndasmu. Anu nggawa Setyaki, ngono kok ora usah susu to, santai. Setyaki ora nganti ngewangi Kresna, tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap ngestoke dawuh. Wah ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya Pak ngestoke dawuh. Ler mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming entuk badhi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna ya? Bibi Wara Sembadra. Udu anak doyak kuwi aku cetha gelem. Lah adine Siwa Ndarawati iki. Adi ngene lho, adi pepean ya wae diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, mak cilik Setyaki. Udu Sima. Mak cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut mak cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terus iki aku terus ora sado perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ora wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak iwangi. Siap. Ani ngono, lho. Bantur banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Lah sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndara-ndaraku Ndara mbelane ku lho. Nyatane aku didhawuhi karo bapak. Wah, nek ngono apa-apa kekarepane Bapak Semar mesti karo kasembadan. Ketara Ndarawarku Ndara. Napa niku mangkale kula amarga nek mboten wonten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak cilik. Inggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora mak cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa-sapa wae. Wani to, Kok? Wani tak kendel. Turah kendel. Turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan.
Nek Mak arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan. Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ena lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Nges Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku ya nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Sak ampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Wah, cah bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu Wah, melu-melu apa? Iki anakku. nggih jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balio ning Karang Kadempel. Mbarep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun. Dalah. Kes napa pikajanipun Bapak sampun kasembadan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Mak, Bagong ditutke. Ndak ono apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan meneng kene. Remen kula. Yo. Wis ndang balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, Ora, wetengmu amot po. Amot iki kok tak tarik melar kok wetengku. Kasangku iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Ku ngisi sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ro ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah, mbok aja kene ta. Nah, seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyaki kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindra Ndarawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Prabu. Lho kosek. Perkarane apa?
Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika petanganipun sareng kula petang-petang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ning menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahe kados mekaten. Pila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-onekke aku? Ora Bu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempong penggaling nata Ndrawati kelawan kula Semar Badranaya. Mularat kawontenaning kados mekaten nalika semanten peteng ndedhek penggaling nata Ndrawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling cumlorot Sang Pandya Betari Durga. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitiraning asta kang mitiraning astaning asta katobat iki ora pangling Kresna inggih pukul. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matek aji pameling ngrawake kelawan ulun nggih ra napa. Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan tan wandhe namung badhe ngembali dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun mbangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar mbangun kayangan Kanjeng Ibu. Titih prani mangan hanong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng ler ombak ing segara hangra. Oh, sodhe selikur dina patobat. Ya ta yen mancen kaya mengkono aja kuwatir. Wadya aku tak sebare ana ing Karang Kadempel supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu nuntun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Kaya mengkono ora bakal ningke ngerti ento kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo Pandya Betari-pun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas sanjim setan priprayangan lilu Banaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidra. Aja nangkeng keri budal marang Karang Kadempel disusupi jiwane kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh Pandya Betari nistaken dawuh.
pasulan upamaneka lintang tulya kusupayana sumawur den mrayetna semuriris semuriris eko balik matur nuwun Ndara dene Ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klima Sada tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan niku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku kumang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke bombong ing kawula tanpa pepindhan inggih mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng sabdawuhipun Nalindra sinuwun punta lan sak kadang kadeyan inggih mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna sami Walacana katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat semare konten prayena semuriris laruta saking kutha sang guru kula yen tandulusa sang guru kula yen tandulusa Ndara Antasena suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke to.
Raden Prayitna Semoriris eka balik titioni Gandayani. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya, kowe sapa? Aku Jajal Werka. Ala wigatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan. Mesti eneng jenenge, eneng wewisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe? Ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Werka. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa kuwi ora bakal misik karo titahe, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngugreh-ugreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane. Gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh-ogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbeda karo wong sing duwe gegayuhan becik Jajal Werka. Semar. Waduh. Lah kok jebul Kakang Semar ora iso diapusi. Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arepa ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten patiyupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan. Mboten ora napa meneh kula ajeng ngendhih dhateng derajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bentuk ndara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadhahi niat ajeng netepi tetembungan golek-golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Pato. Kakang Semar kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine, nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arider. Batu mboten. Lah ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis ana bali. Disambung sesuk bengi sik enek Climen Durga. Ngestaken dawuh.
Kakang Semar yen ngoyo-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Panjenengan. Semono uga Janaka rak ya sarujuk kula Nokmur. Apa kan? Kula Nokmur Noknon. Kula Noknon mekaten Gaga Prabu Puntadewa. Jlampor. Wonten jam. Lintang kakangku. Lintang dasmu kok lintang kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayune sekala.
Ya kuwi aku ae. Ngomongnya sak betul kadang. Ya tuh kathokmu kendek. Entek kan meneh kok. Tuh yang. Ora. Iki lho, makanan. Kok goleki? Ya. Siapa? Aduh, sewu. Aku kelingan jeruan lagi kok. Kelingan apa lho? Macam kok. Kowe utang iki kelingan ke kuwi lho. Aku wis tekan iki tadi menjadi kok bisa. Tidak. Anu. Apa ki jenenge? Jangan berenakan. Yung kumbaga kon training siya yang sak. Tapi nek ora ning asli ning kene ora. Ah, jembar. Begini yang sini. Yo kan shopping. Ada nyala. Yo kan pembina. Nyati yo kok nih bodo dipangan iki. Oh, bodo iki lho, Mak. Apa arepmu? Bayang mau begitu pas. Ya kan iki dulu ya. Berapa? Aku kendel kuwi. Anu lho mumpung sik ngene iki lek nyatane ki buntel sego. Dipangan sewayah-wayah. Nyatane mumpung ning kono tutup ndaki. Ndak lah nek aku tempat kali. Sik paling ki lek entek kok.